Oh, ale dhuwur to. Waalaikumsalam. Duduk deh mas, duduk sini. Orang suruh duduk kok tambah tidur. Saya nggak bisa duduk. Bisanya apa? Bisanya dudui. Rene. Kuwi bojomu Kang kuwi. Sinta Bella. Wah, Sinta Bella. Inilah lo. Contohnya. Iya. Ya munyer. Iya. Coba gue. Iki dikai contoh sih. Piye? Iki upamane aku Mbak Lydia. Nah, kayak sit. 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 Ya niki kaya Mbak Sinta iki nih. Gila. Gila. Anakku aduh yang paling ganteng, yang paling cakep, sayang. Gimana aja kamu, Le? Wah, anaknya ya tuwek ya ngene. Ora ngono. Aku baru omongan ambek iki kok kaya ditembaki bekecat. Ini lho Pak, nyampake barang kaya ngono. Ora sopan, rene nyekel udut. Lah kowe ora udut. Ora rokok. Aku ora iso ngrokok yo An. Lek awakmu mbayangne rumah tangga kene iki ganjil apa ora? Ganjil piye? Kok iso ngarani ganjil? Sik, aku nyusul pacarku lho, Pak. Iki aja melok mulai rene ku lha opo iki? Dek ya melok mregeni omah kene. Kene iki tanpa enek wedoke, eneke ya ngriki. Bagio. Kolik. Kowe ngerti iki Sinta? Sapa iki? Iki bojo. Loh. Iki bojone pamanku. Tak pikir ono jere gulung duwe bojo mau. Lah, Kan kuning. Mama, urung di bojo tapi wis manak. Ngono lho. gulung duwe bojo. Lho dek bojo kaya manak iki piye? Lah iki bojone bapakku, mulane aku iki nang ndi gak kerasan aku. Kudu mulih. Wes, lah alasanmu apa kok kudu mulih? Aku ki mau ngene lho ya. Sik, Pak. Ngene wae. Heeh. Iya, piye. Bayangne bapakku. Lah kuwi nek dong turu karo ibu, aku terus mbayangnya piye polahe. Lah bayake ya dadi kowe. Bagio. Aku ki lek. Iya, Lek. Ngono. Dadi karo wong tuwa ki aja kok kowe sia-sia. Ora sia-sia. Ora etuk ngelek-elek. Aja meneh wong tuwa ki yen iso dipundi-pundi, dipikul dhuwur, dipendhem jero. Bocah kok ngene ora etuk dijorokne. Oh ngono ta? Ora Sik. Ayo go mengarep ae. Iki wis lak. Jan, anak kurang ajar ya iki. kowe ki ning kono keling-kelingan. Dhuwur mejane. Neng ayo nunggu kok kedodono kaya jamu pahitan. Ora iki ya gara-gara mbahmu kok. Lah piye to jane piye? Mbahmu lairke aku ya ger semene lho. Biyen ki jenenge ngene lho. Piye? Lairke aku iki ora rekoso ngono. Nuwun sewu mbahku ki cerita, Mbah wedok. Oh alah lele Bagio. Aku nglairne bapakmu biyen enek gara-gara. Gara-gara apa? Bapakmu nang jero weter 7 wulan. Aku goblok anakku. Goblok. Terus diadai kresek. Lah kok diadai kresek ki jerene lho ya. Jere mbah lho iki. Mati apa urip ngono lho. Terus akhirnya mbah kuwi duwe akal. Ditabui. Barang sing ning jero kresek pun tabui. Tang dong tak dong pintu tang dong tak dong pintu tak. Kok terus kreseke mlaku tang dong tak dong. Dadine iki. Ceritane ki ora ngono kuwi. Iya. Pak, ya paling kon istirahat ning jero kono mosok dimane kene keringete kaya ngono lho karo bojone. Ana lek nang kamarku. Kowe mbok siap. Wis anduke tak sampirne. Bapak karo ibu penting. Ya wis ta. Ben ingat. Aku tak nyamburi ya. Nyapa? Aku tak resik-resik sik. Resik-resik. Terus kamar. Heeh. Kanggo aku wae. Panggo bathukmu kuwi. Ora. Pak. Kok bapakmu sekaya uget-uget. Oh, alah sini. Kali. Apa? Kali. Ngapa? Wong angkil pengen ngobrak. Pengen ngobrak ya pengen. Jan. Anak kaya ngono kelak
pengen polah nemen-nemen kecer. Kok timbangane bapak mulai turun nanti ke? Nek kamar kono. Aja nang kamar. Nanti. Kebono gentong kene lho. Ayo kamu. Lah kok gentongen mana piye? Kecelengan. Wah, jenenge bapak ya. Iki Apa? tak goleki gak enek. Aku ki bingung. Aku nyapu. Lah kok aku nyapu kene. Kan uji. Nang tempat sampah. Loh. Kayaknya apa lah tempat sampah barang itu? Kae diguak baku darake kiri. Ayo yang jero yang yuk. Ayang. Gak arep nyapa. Meneng sik. Gak kuwi arep nyapa. Jan, kita anak ngadari. Nangis apa? Saiki aku godaken lho. Godaken. Ayo godaken. Godaken. Ya ora. Kowe nek pengen roh jamur barat mlaku. Iki lho. Iki tak wis kono. Endae. Dapat. Laku. Ajaran. Ayo, kepono anakmu kurang ajar. Ayo, Apa Pak? Kurang ajar. Kepun, Jare gepuki. Kapok Pak. Kapok Pak. Apa? Kapok. Apa? Kapok lombok. Kapok. Mbakne, lah bapak iku kudu ngajeni. Kaya penyakit. Ayo, metuke yo balik. Yo nyasro yo. Sik ada. Bapak karo ibu karo perlu. hei, jerone kana lho, kok metu. Kene, hei. Jero kono. Ayo dinceng. Kau. Sik men. Sik. Bayu. Mulai. Wah. Hei. Lah ini dicek ngono kuwi. Wah, Kene nginceng dinceng. Kaya ora kandha-kandha Indonesia kaya. Awake. mulane aja kulino nginceng mripatmu lara. Dingenane iki aku ora anu, golek rokokku gak enek. Aku klamben. Lah kok aku nyandak rokok tak tarik ndase pakku. Bapakmu arep mbok sumet lah ngono ya. Jere ibumu dadet iwak lele kleru iku piye, Pak? Walah, kuwi ceritane ibu itu tuku pindah grill. Heeh. Beteti. Iya. Wes kadung keblekrek bae pak kuwi ta. Kowe do mulai jane nek apa to? Apa, Pak? Masalahmu? Tak omone masalah iki tunduk boine ya. Oh iya. Endi meng? Ngono iki. Ora. Kene. Ora, ngapura. Wis. Anak-anak wedhus ya ngono kuwi. Kene. Aja ning gurine meja. Ora ketok. Ora ketok yo tak ngadeg kene nane. Ngadeg ya panggah sakmono. Pak, aku ndek pacar. Di pacar. Terus pacarku ki njaluk tak rabi. Aku mohon doa restumu, aku rabekno. Pokoke kepin Kan rabi, jalo Pak. rabi. Iya. Gua apa wis ngerti syaraté wong arep rabi. Kuwi nek syarat-syaratnya sing penting kan tanggung jawab. Lah iya syarat iki ora. Apa? Syarat iki siji. Lanang. Iki Lanang. lanang lho. Iya lanang jane. Loro kudu sunat. Wis upit ngono Iya. kuwi. Sunat, supit, utawa tetak. Tetak, heeh. Nek Jawa Tengah tetak. Kono nggon tetak Jawa Upit. Tengah. Lah, Kene iki sunat. Lah kowe apa wis upit kowe? kowe sunat ini lho. Heeh. Aku kurang sunat to. Kowe guru sunat apa kowe, Pak? Lah kowe iki ora krasa to? Sik to, Pak. Sing nanggap anake Pak Anom Suroto. Bayu. Bayu kan nanggap wayang dalane Bayu ke? Sunate sapa? Bayu kae. Sunate sapa? Kae iki surate bapak ngono. Sunatmu. Heeh. Jabang mek tekenan. Apa? Entak mong. Arep apa? Amodaro nek aku ki wis sunat to. Tibake kok durung. Lah iku apa sing nanggep ayang kok temen bapakmu? Lah, Sampai awakmu sunate bapakmu, Bapak. lah ya aku kok iso kalah karo Welkampono. Ya kampono ki sapa? Sumpah guru sunat tenan ah. Pak, sik tak delok sik. Deloken. Ngono bapakmu ora. Ya wis ora percaya delok nyaburi ngono. Ye. Lek, Heh, piye? entak mong.
Apa? Polos sijikan. Wah, ya temenan nek ngono, Bapak. Pak, kok iso sampe kedewasan kaya ngene iki? Ayo cepet-cepet lah njaluk sunat. Kowe ngawur tok Kudu ae. sunat sih, kok bar sunat dirabekke ngono. Nah, ngono. Kok sunat jaluk rabi. Golek calak, calake sik. Golek